bintang tamune ora bain-bain bagi Mas Gareng Semarang tepuk tangan. Sira ketemu ki tenan ki pelawak senior ning iso kena kanggo contoh kabeh para kadang-kadang pelawak. Sore wis dandan wis dadi mongko tak kandhani Mas jenengan iku munggahe mengke 11:30. Mergo paketane cakarane sakniki dagelan paling ora 11:30 apa jam 12 nembe munggah. Ora, aku tak dandan saiki. Oh, ngono. Kuwi jenenge tertib no. Ayo. Limbukan tak undurke nok dadi sing mirsani wayang ki ben jenak bar kuwi limbukan sak katoke. Wo ngono. Iya. Sing penting ngarep mau wis eneng perange, eneng jejere, eneng budalane, eneng ngawure. Oh iya wis komplit. Mas Gareng diaturi jumeneng diiringi kuwi perahu layar. Karya Mbah Narto Sabdo. Monggo sa. Mas Gareng. Sugeng dalu Mas Sigit. Sowan malih wonten laladan Randu Blatung. Nggih pangestu dipun timbali malih. Nggih winginane wonten daerah Sambung Pangan sakniki wonten Bekutho. Sik tembunge sampean nok winginane lete wis adoh lho. Lah iya. Mone winginane sasi Mas ngono. Wah. Oh. Kowe iki dikangeni kanca barang ra ngerti. Lah sale angger di WA sampun isi tak WA-ne wis isi ya melu seneng kula nek sampean. Nggih isi golek sing selo tanggalane mesti golek sing isi sampean kok. Ning jenenge jodoh. Ora wurunga lak ya kepethuk bengi iki. Betul. Dadi dipun timbali delalah Pak Suka Mat Dalah Bu Eni. dalah Bu Hajah Eni. Nggih. Iki duwe gawe wah waduh. Aku le magita lumaksana tadiya. Wah, aku ki budal jam 2 lho. Loro awan. Lo 2:30 Mas, 2:30. Nah, Tekan kene kok jam 8 iki. lho lha kuwi kok suwe men omahmu apa pindah ngono lho. Macet, Mas. Wo, Mas. Kon daerah Purwosida ki. Purwodadi. Lah ya dadi ki sida. Oh iya ya. Angel men lho kowe iki wong iki ora tau dolan kok ngeyel. Purwodadi, Purwosida. Oh sida ya dadi oh iya. Ah, dadi tekan kono ku wis macet, gremet, mandeg. Lah wis anggere mandeg lah wis parah to, Mas. Dadi yo pengestune ning aku iso sowan tetep sowan ning daerah apa kuwi kene iki lak daerah Lengaran iki kene daerah ndi? Bekutho, Randu Blatung. Nah, iki lho sing tak golek iki lho. Apa? Iki kok iso diarani daerah Randu Blatung ki apa? Mbok menawa jaman biyen iki kene iki alas Randu karo alas Jati campur dadi siji. Kleru. Oh mbok menawa lah nek menurut pendapatmu Kene iki daerah mula diarani Randu Blatung. Mergo kene iki daerah apa? Kewan sing dipangan sakmene iki. Ungker. Entung. Kene iki akeh wite randu, blatung sing diarani entung. Mula diarani Randu Blatung. Ki sejarah iki. Kowe tenanan mau ngawur iki. Lho kira-kira. Lah. Tiwas aku ki gatekke. Lho ya arep apa wae sing bagus saiki kene daerahe Rejo Maju. Dalane alus. Dalane alus wae ya alhamdulillah aku ki lagi ki manut karo Nona Map kok ora keblasuk lagi. Kok nona Google Map. Lah iya lak map to wong padha-padha urung tau kepethuk wonge lho kok ngeyel. Iya wis ngalah. Ah iya wong. Lah iki gak kowe mau liwatmu kono. Aku liwatmu kono. Heeh. Kono ki dalane wis dipongge. Pongge iki apa? Rata ku lho. Dicor. Cor ku lak dipongge to. Apa? Beton cilik wong kuwi gedhe pongge. Oh iya. Iya. Dalane gedhe jembar kok beton.
Ki pongge iki lho, kok kono rene lurus wis. Waduh glidir pengestune piyai mriki. Blekutuk kene. Blekutuk ngono. Kene iki. Bekutuk. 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 Ya wong ya maklum Mas, ya mbok cekek dempit wiwit kuncung nganti gelung lagi sepisan iki lho aku tekan kene. Dusune Puntuk. Putuk. Ayo. Dusun Puntuk, desa Bekutuk. Bekutuk. Heeh. Aku ya gumun ya. Wong aku ki randu blatung lak jelajah to. Dari utara, barat, selatan, timur tak jajah Bekutuk kok iso kliwatan. Iki ora ditimbali Pak Sukamat ngono ora bakal sowan kene lho. Iki Pak Sukamat iki lho rakyate wis timbali lho kok lurahe urung iki piye? Lurahe adine. Lho dhewe-dhewe. Bulurah. Bulurah nggih Bu niki kangge conto niki kangge sampel Bu. Sapa ngerti sok ben sedekah bumi bar ketoprakan terus wayangan. Alhamdulillah nggih ning ora nganggo bintang tamu garing ora. Bintang tamune ganti. Lagi ngejak pisan kowe kok dicorek meneh. Mas iki tenan lho Mas iki aku ora mung goro kanyatan sing ana. Pokoke wayangan tanpa garing ki udan deres. Lho, somben bulurah rencanane wayangane ning jero gedung, udan deres ora masalah. Kuwi yen udan banyu tok kuwi udan angin kok krikil tiba wis. Wis pokoke panggunge ambruk. Ora nganggo panggung, ora ukam kelire suwek. Wayangane ora nganggo kelir. Ora gosek wayang kulit tok ora nganggo kelir ki piye to kowe iki? Golek pangan kok nekat. Lah kowe iki ngeyel. Wong kowe iki payu ya dijak. Oke. Wong ning kene iki ya padha-padha ya umbul donga ndongake temanten kekalih. Ndongake apa kowe karo Mbak Natasha kelawan Mas Raffi? Nggih, sing baku panjenengan mboten namung pikantuk wahyu bojo ning wahyu jodoh. Mergi langkung inggil tingkatanipun bojo kalih jodoh nu tingkatanipun lebih tinggi jodoh. Dhuwur jodoh ya, Rek? Loh, karena yen bojo, nuwun sewu bojo itu bisa dipisahkan oleh berbagai masalah dan berbagai hal. Tapi kalau sudah wahyunya jodoh, yang bisa memisahkan hanya maut atau kematian. Aku nglakoni Mas, aku wis entuk wahyu jodoh. Wahyu jodoh karo bojomu iki. Lah kan kebiyen lho. Kan biyen iki bojoku gur siji kuwi mergo wong wedok iki sing gelem karo aku ya gur kuwi. Oh alah. Tak kira setia jebule malah wedi kelangan sing wedok. Ora ya wong ki nganggo ya wong ki manusiawi, banding membanding itu masuk manusiawi. Ning setelah kesininya saya baru menemukan itulah jodoh saya. Asik. Tak jak rekoso gelem, tak jak seneng ya gelem, apa wae gelem. Ya. Iki aku ora nuturi manten ya nuturi kowe barang ku lho. Ya yo ya. Lah nyapa kowe nuturi aku? Oh. Penontone ngarep bunang seneng nganti kekel-kekel. Mbok rasa kemresik-resik. Wong kowe aku nyawang kowe iki kaya nom-nom aku ya ngono kuwi. Wong iki hukume donya, tambah bondo tambah sraga. Mula ngati-ati, bondo kuwi ya sok-sok nyoba. Mula iki ora iki nuwun sewu Mas. Jenenge manten kuwi rumusane gur siji atut reruntungan ngantos kaken-kaken ninen-ninen kuncine gur siji. Apa kuwi, Reng? Aja pegatan. Wis titik. Ambak saling asah-asih-asuh nek pegatan ya percuma. Nah, bagaimana cara supaya tidak pegatan? Nah, iki kudu diwedarke. Iki penting mergo poin intinya inti ya iki. Nah, ora wurung lah ya kowe butuh kuwi to kuwi. Lambemu. Aku ki wong lanang sing lurus. Takoni bojoku kuwi. Jalan tol kowe nganggo megak-megok kok. Kowe lurus. Ya aku lurus bar kuwi menggok sithik terus balik lurus neh. Alah kowe iki empat huruf. Apa? Prek. Wong ngene tak kandhani. Orang kepengin apa ki mau? Aja nganti pegatan. Aja nganti pegatan itu harus tahu. Ini menurut onceanku ya. Secara hukum kekeluargaan dan hukum agama kuwi ana dhewe-dhewe. Weh, la iki. Ki nuwun saya mbok menawa Pak Naib ya urung tau mejang iki. Weh, iki tuwa iki ta iki. Ora, isih kemrampu kok tuwa. Oh ya wis.
Dadi yen menurut hukum kekeluargaan wong omah-omah kudu ngerti arti keluarga. Keluarga itu ada artinya? Ada. Apa Mas Gareng? Itu keadaan apapun harus selalu bersama-sama baik suka maupun duka. Lupakan egoisme masing-masing. Ora entuk rumangsa bener dhewe, ora entuk rumangsa sing menang dhewe, ora entuk. Arahnya harus selalu positif termasuk dalam mencari rezeki. Mergo keluargane dipangani rezeki sing ora positif, bakale ya rusak bubrah. Gagasan harus sesuai dengan situasi dan kondisi yang ada. Ojo nganti gegeden piak kurang cagak keluarga bakale ambruk. Oh iya, cita-cita menyesuaikan keadaan. Nah, ojo muluk-muluk ya sesuai kemampuan. Wadene dari segi spiritual, orang itu harus tahu arti rumah tangga. Apa arti rumah tangga? Iki rada larang iki. Iya. Sesuk ditambahi meja kursi karo Pak Kamat. Oh, kok meja kursi mebel? Oh, pengusaha mebel. Produksi luar negeri ekspor. Alhamdulillah matur nuwun saderengipun Pak Ahmad. Nggih, ning miniatur meja kursi iki cilik-cilik ngono kae. Lha kok lungguh kursi ro ngene iki? Heeh. Ya sak murwate to. Dadi wong iki kudu ngerti rumah tangga. Ruki ruang untuk ibadah. Dadi nawaitune ijab kabul, nawaitune beribadah. Maha besar nilai ibadahnya karena mulai ijab kabul sampai di liang kubur itu dinilai ibadah. Dadi gede nilainya. Iya. Lagi sing penting tanggung jawabnya dunia akhirat, ngati-hati. Ruwone kuwi manten-manten anyar kuwi. Kowe barang kuwi lho. Aku menang. Iki ora mung kanggo manten anyar sing tuwek-tuwek ya kuwi. Rungokke sing gender kuwi ra dinglo ae. Iki iya kon kowe. Kowe apa ya sik sok royal? Oh, yo wae. Dadi tanggung jawabe kuwi dunia akhirat ora mung dituntut dalam di dunia saja tapi akhirat pun juga dituntut. Lah, kuwi garislah yang lurus menuju ke keluarga yang sakinah mawadah warahmah. Luar biasa. Lho ngene lho kok ora tau dijak ini. Sesuk tak jak. Tenan lho. Tanggal 22 Juni. Ning kene sing mayang awang ta wi. Sing mayang anakku. Aku ki ngomong kowe Wirkoso kok ngomong anakmu. Oh malah enak. Oh yo, anakmu gelem kae gampang dihapusi timbangane kowe. Ya wis. Aku anggere petuk dalan gampang dihapusi ki enak. Kuwi nek menerangkan rumah tangga. Saiki sing mengkugati asmane Bapak Sukamat. Apa makna, apa arti dari Bapak Sukamat? Oh janjine ning mburi ra ngetokke kuwi lho. Lho, jane pengen entuk imbuh meja kursi. Sik. Yo. Iki demi meja kursi tak terjemahke iki. Oh iya. Lah terus engko nggawane numpak apa? Lho, diunggahke ndure Pajero. Aja dhuwur-dhuwur, ganti Luxio saiki. Wah, ya ning Luxio lali arek Pajero wis tak dol. Ning penak Luxio iso nggo bubuk ya. Ke mlebu Luxio cocok. Sedeng pisan. Terus kok meja kursi mlebu Luxio terus aku turu ning dhuwur ngono. Iya. Ki sida ra Pak Sukamat. Sida Bapak Sukamat. Suki sugih cara kanggo keluarga. Segala sugih carane nek kanggo keluarga. Memakmurkan keluarga, usahane lancar. Nah, kanggo keluarga apa wae dilakoni. Mati-matian berusaha kanggo keluarga. Dadi Pak Sukamat segala sesuatunya mulai angati jati kanggo keluarga anak bojo. Kok iki penemu kok ya ora heran lho. Yo ngono kok. Yo. Ngono aku iki golek meja kursi lho iki. Iya. Iki Pak Sukamat. Ayo jenenge sapa meneh? Garwane Bu Eni.
Wah iya. Weh. Aku ki ora kulino ngonceki wong wedok liyane bojoku tok sing tak onceki kok. Iki ngonceki jeneng. Ya wis. Eni. Eh. Enak rekoso tetep derek Pak Sukamat. Weh iya. Setia. Iya no. N. Niate wiwit ijab kabul pancen derek Pak Sukamat. Iki wong wedok sing setia karo Pak Sukamat. Kok terakhirnya Pak Sukamat kabeh? Lho kok pancen kuwi bojone Pak Sukamat to? Engko tak arani Pak Sukarjo nesu. Oh, jenenge lek betul. Betul. Oh, wis ayo jenenge sapa? Mantene. Ayo, angel iki kowe. Sik yen mantene aku terus terang angel. Wong aku aja meneh kok nerjemake maca wae bingung kok. Maca wae bingung lho Mas iki tapi pintere Pak Sukamat karo Beni. Dadi iki ana unsur jenenge unsur Latin, unsur Arab, unsur Indonesia dadi siji. Dadi iki delalah kok ya garwane iki ya padha. Iki ana bahasa Arabe ana, bahasane manca ana, basane Indonesia ya ana. Lah iki sing marai angel tak terjemahke ya iki. Nek ora iso iki ngomong aku, tak terjemahke. Tenan. Dikira iki sing pinter yo gareng tok ngono kuwi. Lho lah ya iki jane tak terjemahke kok ndak darake aku mangan ora ngekeki kowe. Lho saiki terjemahno. Manten wadon. Manten wadon. Mbak Natasha. Natasha Untuk bifet iki aku iso. aja meneh kok bibet peti wae dicepaki kok. Gue meteni kowe kuwi kok. Oke. Nah, Natasha Aisyah Septiani. Ayo, sapa piye terjemahane? Yo apa nama panggilannya aja Natasha. Aku yo iso. Kabeh oh ya ora apa-apa, Ding. Wong jenenge lebih populer Natasha. Namanya anaknya Pak Sukamat. Ora. Terdiri dari 3 suku kata. Wis ngerti rasa takon. Iya, Natasha. Nah, Nadyanto lagi wae dadi nganten ing panjenengane berdua Mbak Natasha karo Mas Rafi wis saiyek saeka praya setya lahir terus sing batin lan ndedonga mring ngarsane Gusti Allah muga-muga dadi pasangan sing sakinah mawaddah warahmah. Dawa aku. Pinter. Tansah ndedonga mring Gusti Kang Murbeng jagat muga-muga sawise dawuh bengi iki nganti sombene tansah dadi pasangan ingkang sakinah mawaddah warahmah. Amin. Sabar lahir lan batine wiwit dina iki sateruse pengantin karone Mbak Natasha karo Mas Rafi dadi pasangan ingkang sakinah mawaddah warahmah. Bifet ireng. Kok mau kok rohmah terus. Ya ora apa-apa. Jenenge iki sing kakung. Kowe no. Janji setia muga-muga temanten keloro dadi keluarga yang sakinah mawaddah warahmah. Ora wurunga tiru-tiru aku. Vitamin. Saya ngawur. Vitamin kanggo Mbak Natasha. Lan Mas Javier supaya kuat dadi keluarga yang sakinah mawaddah warahmah. Roh ora kowe. Ki reaksi. Ya iya to. Angel kok jenenge ya. Ki reaksine ora gampang diobong wong. Wah iya. Mula dadi keluarga ki sakinah mawaddah warahmah. Angel mendokit. Nggih, Mas Rafi lan Mbak Natasha muga-muga bahagia lahir batin selawase, Mas. Nah, nek aku kuwi sing tak karangi bekutuk mau. Kowe upama ya ngerti bekutuk iki. Lho, wong pinter kok. Sing ngasta lurah adike Pak Kamat, Bu Lurah lho iki. Oh, ya ngono tak terjemahke sok wae ditanggap Bu Lurah. Engko malah kepara ku Bu Lurah ben munggah panggung, Mas Iwan adike Pak Lurah sing dadi anggota dewan ya ben munggah panggung. Nggih. Oh. Sik iki sik ning ATM kok.
Lho, rumahmu munggah rene iki kudu nggawa apa-apa ngono apa piye? Lah kepiye kudu? Ning kene ikut berpartisipasi wis apik. Nggih. Oh nggih. Ning presidenku ben nembang sik. Sing ndi? Sing nomor 2 kok kono sing made in Bluro. Wah, lha iki. Ning. Asuwe ra kepethoke warung nyawang sindanmu iso medhok-medhok. Oh, Bledeg. Wah, tambah moncer. Tambah moncer wong dasare ya sing diiloni panjenenganmu asli lho. Iki ora jeneng gombong, ora jeneng ngelem. Mergo ki mau wiwit sore wis aku nglinggo ning kono nyawang wayangamu luar biasa. Inilah dunia panggung. Kamu leno bakale sirna. Nah, iki awakmu ki tegese wong sing ora leno, ora puas, ora gampang puas tetep ngudi kawruh perkembangane pesat mula ya nganti saiki tetep manggung. Mung cacate ya gur siji. Apa rek? Ora tau ngejak aku. Iki lho buktine mbek aku akeh. Lah semene kosong usisi, tapi isi tegese aku melu seneng wae ya laris ngono. Ya nganu donga dinunga Mas. Nggih, siap. Padha ngabdi budaya en kami ya. Aku ora kena anake kena mboke kowe. Oh iya. Salatullah salamullah ala toha rasulillah salatullah salamullah ala yasin dalu Mbak Eni. Sugeng dalu Mbak Limbu, yuk jange. Mumpung ketemu karo Mas Gareng sajake wis kencan semayan sampeyan presidene nggo ungu Mas Gareng nganggo ungu. Ketok awake dhewe jodoh ya Mas Gareng. Kira-kira. Lah kowe nek tak jodohke karo Mbak Eni kira-kira gelem apa ora? Wis bacut Mas. Kok bacot-bacot piye Ora lho? biyen rikala isih enom bareng wis tuwek ngene iki. Iki salot e. Tuwek ngene iki nek dikomuyah gurih, Mas. Kowe kari ngelamuti. Ora Gurih. Sindan apa pindang? Wah, kok ning tenan lho, wantet lho iki. Ene iki wiwit biyen wis ngene iki. Aku kepethuk pertama ngan saiki ya Yo ngene iki. Kowe cilik ngene iki. Janing saya cilik saya apa ki saya ndek ki saya larang regane. Yo ora kok. Larang sing dhuwur. Takono Pak Sukamat. Kok sondek so larang ya, Pak? Jati kuwi sing dhuwur murah ning angger teko dangkele. Larang. Yo medelan 50. Nah, kalau nggonku ka lho ning jero omah ka lho. Wingi dinyang 50 yuta ora tak keke. Kok dipadake dangkel? Larang regane. Larang regane, Ajine yo, Kak. dhuwur. Tegese kowe seniwati sing duwe aji dhuwur. Amin. Nah, ngono kuwi tak lem kok. Dangkel berarti gak ono yote ya. Ambo ora tau niliki. Dangkel ki yo oyot. Ayo tapi wis diketok. Lah ya ning lak momone Bonggele lho, bonggele. ora bonggel, Bonggele. benggol. Kene bonggel. Oh, bonggel. Wah, ini jan saya tambah umur saya gemeske. Lah iya. Apa seneng aku mesti. Aku pancen seneng karo kowe ku wong wedok sing gampang diapusi to aku seneng. Pokoke aku sing tak senengi wong wedok sing gampang tak apusi. Kok gampang diapusi lho. Ora ya ora seneng wong jenenge kangen en. Suwe ra tau petuk. Piye? Apane sing piye? Yo jare bobot. Kok bobot-bobot piye kowe? Wis nglairke kok. Oh lho lah ya ora apa-apa to wong pancen yo ndek bojo kok. Tapi wingi gak ono ndase. Nglairke ora ono ndase piye, Mbak? Lho kowe iki bayi apa kaos blok?
seneng Oh iya wong jenenge wis suwek ngene wo iso mbobot ae iki lho kanggo keakrabanku karo awakmu. Ngono ya Mas. Iki ning daerahmu dhewe to Bluro iki. Nggih. Nah dadi ya kudu penampilanmu sing apik, sing temata, sing iso dirasa. Iki mau ya nek dandan ya wis tak pek-pekke lho Mas Gareng. Ane aja kleru. Nek wong Blora niki diapik-apikke ngono kuwi alah kesuwen. Dipek-pekke. Kanggo mbut gawe ngono kae. Nyambut aja disingkat. Lah nggih nek wong Blora mbut gawe ngono. Oh ngono ya. Nggih. Dipek-pekke nggo mbut gawe. Nyambut gawe niku kalusen kedawan. Oh, Wingi bojoku ya mbut gawe. mbut gawe jongkatan rambut. Ya dibacotke nek mbut gawe. Lah ya mbut gawe salon jongkatan rambut. Aduh Eni, kanggo tombo kangenku Yai. Kados pundi Batang Mas? Kakang Mas kok Batang Mas. Ora roman ra patekmu. Lho awake garing koyo ya ta. Yo ning ya ora badan to. Lah napa? Ya sing rada ana kluget-klugete sithik. Tegese isih urip Kakang Mas. Oh nggih. Kakang Mas cengkal pikang. Cengkal lawang kok cengkal pikang. Iku ya cengkal lawang kae lho disenggrekno ngono kae. Wes wes. Nesu. Mbak Eni dirayu ditembangke podang kuning. Nah, digarap tayub gareng rayunen. Nadyan Wih, gayane kok sok bagus-bagus oh. Rayu keduren niku. Nadyan wujud temung peksi. Aku ra wis kandha. Aja ngoyak-oyak sliraku. Waduh. Kang Mas, lah witekne nika kula nika namung tresna. Ora ana kok ana ketoprak kok witekno. Lah napa nek wong Blora nika? Yo yo ora apa-apa terusno. Kula menika mboten saking Solo lho, Kang Mas. Iya. Supaya pemain ketoprak Kediri Pak Pujo Sewok. Sewoko. Sewoko kok sewok. Sewoko. Yakin jare. Kemeta line tran ta Piye ra? Mas Gareng Kowe dilus-lus karo Mbak Eni piye kang perasaan? mboten panggih panjenengan. Ya ora ngene. Alah. Wah, Lha napa lho? keri. Lah kowe seneng apa ora? Ya mau jare kon ra seneng. Bareng dilus-lus ya golek sasaran lho iki. Aja to. Oh karo roman karo wong tuwa ki aja lus-lusan ngono. Ya sing lumrah Mbok wae. diajari aku. Nah, Halus manis lesem make. tindak pundi Mbak Eni? Niki badhe nyontekke mbae. Mutiar. Roman kok nyenteke bae. Jeneng dhewe lho, jenenge Roman kok cekelan kaya wong. Lho iki kan jenenge romane wong tuwa ya ngene iki ning ora keterke bae wong suntik. Jane grogi apa buyuten to? Ya Loro-lorone. ngono kuwi. Wah, meh dipangku iki. Apa diapakno Jengkeng. Hah? Jengkeng. Nah. Madepe rono. Madepe rono. Eh? Iki sikile rene tapi raine rono lho. Nah. Iki ora nengkleng ngene. Bangelmu to, En. Aku mending LC timbangane kowe. Kae ora kakan geger. Lah ya. Elsine wis dadi gendruwo mau lho. Oh. Ora ngene wae roman wong tuwek rasa pangkon-pangkon ngene wae. Ayo En. Tak jak mlaku-mlaku ning mall.
Ning ndi? Mool. Mall. Heeh, gandeng sing ngomong wong tuwek ya di mool. Mool. Suwenggan kula Tutupno Yai. Kowe dadi apa Dak Waru? Baladewa. Oh, Baladewa gandrung karo Irawati. Ai iki kena nggawa alu ngono kok. Alune ndi? Gulek-gulek. Goleki, aku sesuk kok gila dhewe to. Ora plak-plak ngono lho. Mbak niki jalukane plak. Kok minggrang-minggring dadi kok piye ngono. Lah kepiye ora iso minggrang-minggring. Ngene karo wong tuwek geger. Aduh, iki lho ya. Punukku mbok. Aduh. Ora kok iki jane sinden apa sapi? Lho ngrangkul sing penak ora punuke sing mbok rangkul. Wah, ngerti metu punuke sesuk doladan tak. Leh kowe. Kok mbok bleh. Ya yo, tutupno Yai. Goleki si podang. Tak kira si punuk. Diang. Kamu sing gari mau goleki si piye? Podang jenar. Piye rek? Mau bengi aku bar nonton kuwi aku. Ngono kuwi. Sing kuwi wae. Sing main Mbak Eni apa dudu? Ora putih kok ana Oh iya. Tur ya dhuwur ya. Wah, jan luar biasa jan wis. Suarane wantep iki. Iki terus apa iki? Apa? Ibu. Iya. Ibu senang nembang kok dirasani sinden aku. Atiku Lah dilokno penonton lah tuwek petakilan ngono. Tuwek lewane akeh. Kowe tutupno en. Ya ora salare wis wah. Dek iki ana dagelan nesu-nesu stroke. Kok iki nggon wadi lho iki. Aja muni ngono ku tenan lho. Lah iya aja nesu berarti. Dagelan iki gak entuk nesu. Dagelan iki penyakite gur loro. Apa kuwi? Siji stroke, loro liver. Apa aku terus nyanding bisa dadi tombo Udang kuning karya Pak Darno Ngawi digarap Tayub Corong Bluro Mas Gareng. Nggih, waduh. Sembah nun menika nggih disimak kanca-kanca PBKS saking Ngayogyakarta, Pak Budi Guntoro, Mas Satrio Menoreh, penggemar ringgit wacut sang wonten pundi kemawon sugeng mirsani kangge jampi saya. Nggih, nggih disimak kanca-kanca Cakraningrat Fans Club di seluruh antero Nusantara. Ha iya iki ya dilebokke toktik barang. TikTok. Oke nah, aku kena anu ae. Benet e. Oh. Aku ora ngerti iso live ki seneng to aku. Nyoba kamera lah kok pas cangkem ki ana rokoke. Kena langsung dadi nganti live ki wis kena. Ya wis wassalam ngono ae. Ning ora apa-apa jenenge pengalaman kok. Nggih. Iki kanggo penggemar-penggemar ingkang mirsani TikTok. Iya. Coba kunjuk kanca-kanca CFC sedaya mawon lan ingkang sami lenggah wonten mriki podang kuning digarap Tayub Corong Bluro. Buka bonang Mas. Yo.
kijing miring saya tak seranani sun mikatku lute bendo kijing miring Mbak Eni kijing miring sendok para iru-iran yen ra ketok dadi pikiran ayo mas kijing miring mas gereng kijing miring miring etan lenjer kuning dadi rebutan ayo mas jangono mas tenak ayo mas ngangking bereki watengan lungguh jejer go tombo kangen awang mas rame komendung yen keren ombo isi tega nyawang mas rate gunung kijing miring mas miring mas wis ra kuat rasane pikir ayo mas jono mas kijing miring lan tresno tenan apa mung mas jono mas kijing miring tanggung kijing miring sampun rampung matur nuwun Mbak Eni Wulandari Matur nuwun Mbak Yu. Nggih. Tayub daerah mriki Tayub iki wis tontonan runan harian Mas Gareng. Tontonan keakraban. Nggih. Ditata murih guyub mulya Tayub. Nggih. Jan dasare ya sing nembang ki ya weton bluro dadi ceplek. Wo, mengke pas pancine goro-goro, pancine nganu Bu Yuyun. Oh, Bu Mengke nek niki Tayub mengke Mas Iwan anggota dewan ku ya ben beso. Oh, ngoten. Bu Sing Lurah. sing diaturi minggah niki sinten sik? Bu Lurah napa Mas Iwan? Bu Lurah karo Mas Iwan ben bareng. Oh, nggih. Monggo ingkang anu Bu Lurah kalian Mas Iwan minangka sederekipun Pak Sukamat. Bu Lurah, Mas Iwan. Bu. Pak Mas Iwan, Bu Lurah. Bu, Undang-undang kaya undang-undang kacamu. lah iki ngomong aku ya ora ngerti piyayine sing ndi. Mbak Monggo, Yosi ben jumeneng. Nggih. Diring. Mboten nyari panghormatan kula monggo katuran pinarak wonten mriki Mas Monggo, Iwan Pak kalian Bu Lurah. Copodo nelongso jaman rekoso. Aku tunera Sugeng dalu. Sugeng dalu, Pak De Gareng. Alhamdulillah. Kepanggih malih kalian Pak De Gareng sehat Pak De. Wah, iki yen kenal pot ngobrong. Kok iso bro? Wer. Beda bar kepethuk iki beda. Lah kula aktif dan energi kok. Ya aktif energik ning aja ngeget-get iki wis tuwek. Oh, pun sepuh. Kok ora ditebaske? Duren wae. Senengane kok. Yosi. Dalam Pak De,
das pundi? Dos kalih. Aduh, kok das kalih? Sehat. Sehat, alhamdulillah. Kalau sehat jiwa dan raga, masih bisa berdiri, masih bisa bernyanyi. Panjenengan pripun tasih saged berdiri? Kadang kala. Kadang kala piye ta? Ya ndelok mungsuhe. Pokoke anggere anyar ya pras-pras. Oh nek sing anyar to? Ya ora, aku wis Lho aku kok curiga tadi. aku merintis jalan ke surga. Aja omong werna-werna. Iki di streaming karo sikit. Lah kok berarti Bojoku nonton. berarti Buya yuk nonton. Ya yuk nonton kok ngrungokke nesu sesuk aku njaluk ra dinehi. Allah. Nganu Mbak Yosi, pancen sak keluarga Bu Yayu mirsani garwane, putrane loro-lorone ya do mirsani. Luar biasa putrane Mas Gareng dua-duanya jadi dokter. Oh, nggih. Masya Allah. Saya ikut, aku iki meri reng karo kowe reng. Ngatasi anake pelawak, iso didik anake sukses dadi dokter. Dadi dokter. Monggo dokter kuwi nadyan to bocahe pinter nek ora ana duwite ya ora dadi. Nek ora nek ragate ya ora dadi. Mula wong ki aja sok ngias sing tembunge saiki aja ngino. Oh ngoten. Tiada di dunia itu tiada yang tidak mungkin. Semuanya serba mungkin tergantung dari usaha dan doa. Oh ngoten. Angger usahane iki wiwit cilik anakmu dididik, ya kok bakale entuk-entukane ya positif. Oh, saiki anakku sing gedhe lak spesialis anak. Nggih, spesial. Oh, DSA. Aku ndang manak meneh. Niki rencana tau ngajeng program. Kula ajeng program teng ngene putrane jenengan gratis berarti ya? Oh, Gratis to. Kanca jare kanca. Program apa? Nek kon meteng neh piye to? Loh, anak kowe iki lagi arep meteng kok. Lah iya to, kok bareng-bareng karo aku metenge. Oh, ngono ya? Ya ora apa-apa. Pokoke kowe periksa ora? Ora. Gratis lho. Biar kowe Gratis lho. Gratis. Aku iki takon karo anakmu, anake Pak De Gareng nggih Om Sigit. Ha. Sik Nduk tak takoni Nduk. Ing ngatasi anak Gareng kowe dadi dokter iki jane ngopo? Ha. Nganu kok Om, cita-cita kula njing ben supados saged ngotopsi bapak ngono kuwi. Lho kok cita-citane luhur tenan. Mas, Nun, kowe ngerti istilah kedokteran ra? ora. Medis ngerti? Ora. Lah yang ora ngerti loro sih. Aku lek ngomong kleru nggon ndi? Ngotopsi kuwi entuk batang ning dalan ora ngerti matine sebab apa, diotopsi gen ngerti matine sebabe apa. Lah wong anake dokter bapake batang iki. Lah nggih pun leres to Batang Mas, pripun to? Kok batang Mas? Batang Mas kok. Batang Mas yo ngotopsi ora observasi. Observasi. Aku ngerti ku ya saka anakku. Nek Observasi. gandeng anakmu dokter, kancamu kan kanca-kanca seniman berarti pengrawit sinden dalang kanca kabeh. Nek kanca-kanca cakran ningrat lara ngono nek priksa ning nggone anakmu ora usah bayar ya, Reng. Lho, Gratis Mas. nggih Pak De. Aku iso nyekolahke anakku ki entukku duit bareng karo kanca-kanca. Lah nggih to. Tak nggo nyekolahke anakku mula yen arep priksa gratis bahkan tak kei bonus. Wih, bonusnya apa? Lho, semakin berat penyakitnya semakin besar bonusnya. Walah. Pancene Pak De Gareng ki lomo. Aku ki mbok. Lah nek gur lara panas, pilek, watuk ngono kuwi. Ben sehat bonusnya sepeda. Saben esuk gen ngontel. Oh, olahraga Pak De. Olahraga kurang olahraga gampang lara. Oh, ngoten nggih. Lah nek lara jantung, paru-paru. Lah kuwi lak ngontel wis ora kuat kendaraan roda loro. Oh, sepeda motor. Met. Saya Enmek, larane enmek. Aku sing tak tonton kae met kok filmnya. larane saya parah, Dek, saya gede. Kanker. Saya parah, saya gede bonuse. Gede niku. Oh, pokoke angger layan bangsa kae wis kanker stadium 4 nggih. 4 ngono ki roda 4. Mobil, asal mobil. Ambulan. Wis karing mati apa ora? Kurang ambulan. Loh, Rapi. pancen wong lara kuwi gedhe ragate, ning luwih gedhe sehat. Lah sehat iki iso disaranani makanan sehat, olahraga tetek bengek. Nah, mula ngati-ati, sehat kuwi penting. Aku iki lho, Sehat, jenengan sehat mboten? anakku loro karo dokter wis lara. Kowe berarti jenengan itu pola hidupnya yang tidak baik. Ora. Makane to lek wis sepuh ki aja melek bengi. Aku ki lara ora lara apa-apa, lara ati perkara ora tau dijak sikit lho.
Garek kok ora mau entuk jak, ora entuk melek bengi, nyambut gawe yo bengi kok. Lah pripun ben sehat, awet urip, awet sehat ben ra kena penyakit Nek masuk. bener yo sih, Rek. Jantung. Dikandani kok Rek. ora ngandel. Wiwit sesuk nek jam 09.00 bengi wis mapan sare. Bubuk Dadi ndak Subuh tangi. Terangane wong yen melek bengi kuwi gampang kena lara jantung. Ya urung mesti. Ya ora mesti. Nek sing Nek tuwa, sing wis tuwa sepuh niku lho, nek wis sepuh pokoke usiane wis rada rentan. Di Marji. Marji, dirungokke Ji Marji. Kok Marji sapa to? Iki wis tuwek, aja melek bengi Robert jantung. arek Marji ora gelem noleh kok. Hei, Ku jenenge Marji. Robert. Oh sapa? Robert. Robert Sumarji. Kok sing dienggo sasaran. Ketoke kok kelingan jenenge Robert ae. Ketoke kok ana sing kangen karo Robert. Iki sedor iki. Nembang. Sudah apa? Ora ngaturi mau lho. Mas Iwan. Mas anu mboten ngirangi pakurmatan Pak Iwan dalah Bu Kades. Monggo turuk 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 turuk. Jarweng jarwa nalindra ngaleka. Monggo Bu. Rane ayo bangun bareng. Monggo. Sesa. Rock. Oh. Wani munggah ora? Rok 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 rok. Rok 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 rok. Oh, Ganti to? ora ana sing ngubah blas. Wis bojamu ora entuk tambahan. Wes ra kasil. Ora iki ora perkara sawerane. Aku iki kepengin pirsa anu raine Pak Sukamati sing ndi minangka lurah minangka apa anggota DPRD. Aku ki ora perkara sawerane. Rayine. Raine. Krungu kok ngomong raine. Raine. Oh, rayine. Wah, wis. Rayi iki adi. Nggih. Nika wonten mboten Bu Lurah wonten mboten? Mun sare katese. Anu, Pak Iwan. Mun sare. Wedi ketemu karo kowe loreng-loreng kaya ngono. Iya kok kancane kok. Aku apa kepethuk aku kaya kepethuk grandong. Nek nggih mboten pancen iki Pak mbok menawi anu wancinipun istirahat. Wah, ya iki menjaga kesehatan yo. Menjaga kesehatan pancen nek yamen iki wayahe sare. Iya, amene pecicilan lho awake dhewe iki. Lah nang bubuk nang. Yamene celurengan ki ora ngeboti anak bojo ora mungkin. Oh iya. Nek ora apa-apa, aja gawe kuciwa sing mirsani bengi iki. Iya. Mula iki kowe minangka sulihe Bu Lurah lan Pak Iwan. Aku. No, gantine. Ganti napa? Ganti nembang. Oh. Yo Aja emosi. Domongi lek wis sepo aja ngono. Cedhek penyakit jantung. Biyen Ora karo piye coba. cilikane manut lho saiki mulek. Lah ora tau ngopeni kok kon manut. Bojone dudu aku kok sing ngopeni aku. Lah jenenge Pak D kan ya kudune kan ya. Ora, tembangno Pak D supaya renoning penggalih. Sesideman ditayubke Mbak Yosi. Oh sesideman. Karya Mbah Sukron Suwanda. Ah, nggih. Sing dalu Mas Sigit derek mirsani wayang wonten Blora, kula asli Desa Singget Jati Duplang. Oh nggih. Sembah nuwun Pak Everi, komplit iki akeh sing padha WA jebule. Derek nyimak Mas saking Meranggen Demak, salam nggih Mas Gareng. Nggih, salam kembali. Dapat salam. Mas Anom Subiarto, Tlaga Wuku Pati menyimak Sigit Channel. Oh nggih. Nggih, kula monitor saking griya. Sapa iki? Oh, Pak Rohadi. Nggih. Pak Roh. Mas Jeblok ST Pak Edeli Wonocolo komplit padha nyimak Sigit Channel. Nggih. Nggih, dindalu Mas Sigit. Saking Pak Asmoro Santo Jiwan Medion tasih nyimak Sigit Channel.
Pak Joko Randu Blatung, nggih. Oh, wilujeng dalu Pak Joko. Nggih, mau nyuwun podang kuning kali cewek gaul. Oh ya. Nggih. Tak aturke spesial nggo dulur-dulurku Randu. Oh nggih. Siap. Dulur-dulurku puntuk kene karo ning Nggih. Balong. Wiwitane. Lho, bawa ta niki? Oh iya. Komplit, siap. paket komplit tok. Paket komplit pakai telur. Wiwitane Tayub ini tayub grobokan yo sing yo Giantini ngono kae. Ngeter piye? Heeh. Giantini. apik kono, Ding. Nek puntuk kene cukup Iswati ngono aja. Anu, oh iya. Wong mek cedhak kene iki. Celak niki Nggih. Iswati Dewi niku celak. Oh iya, do nyambut gawe dhewe-dhewe ya. Nggih. Nderek Anderek sang peke. Iya, iya. Cocok. Begendonge niki tugase ngipasi ben ora kepanasan. asisten. Ini sinden tuwek. Ya ora lek tayub niku nggawa begendong. Dadi iki sing ladeni sembarang-barange. Ayo nggo begendong, gareng nggo begengge. Lah ngono kok jare insaf madhep ngulon. Oh, dene kaya wong aku. Wis Pak Haji lho ya. Haji barang kok iso kaya ngono. Lah aku donake begendong iki. Ngene, Lah nggawa kipas ya tugase. Nah, ngene kena kabeh. Prinya Bagus. Inggris e, Rio Bagus iki sing digoleki. Kok ngono kok. elek. Kang olah budaya. Sopan menyangkut Ugi Pak Kades Wolo Tengah Tuban nyimak Sige Channel sembah nuwun. Oke, terima kasih. Ugi Mas Irwanto Lampung Barat. Nggih, salam kanca-kanca Cakra Ningrat. Yen monitor ki sedulurku lanang Ki Sutarno ki. Oh, Pak Tarno. Tarno. Menden. Menden. Oh, nggih sembah nuwun Pak Lurah. Ugi Pak Sunarto, Pak Inanda Peleman Gemolong nyimak mbah nuwun. Lanjut. Bandera terus kayung Jipang Foundation Cepu hadir. Oh, Pak Sumaryono. Iya, matur nuwun. Pak Afif Pasean Jatirogo Tuban nggih nyimak. Nggih. selendang kuning kang saking ukir Manung. aswara kerang Diar ya. permana Sing kok weton ndi metu asu. Ya saking tresnane karo kowe. penekanan niku lho Ora usah ditekan wis krasa kok. wis krasa tak kira nek mati rasa Aku nek ora ditekan kok ora krasa. lho ku lho Pak gitu kandan kok Aku peka. ning wasis Anggung rum marang bendera Tiah Sulistyo
ngincangake alis ben ora ijen dikancani Mbak Ima. Ima melu ta iki? Sekasih Ima. Ima melu. Melu. Ima Ratnaku. Kok Ima melu aja kok dek iki kok ora tau melu ae. Aku suwe ora tau petuk Ima. Aku iya. Aja meneh kok kono. Lah kene sing dalang yo Lari sih ra umum memang. Kandhani kok arep sapa ngarit ning omah atik. Omah kok diarit iki. Ya maksudnya sing dirit iku sukete ora kok omahe. Iya ya ora sanesu to. Sindir ra payu kok nesunan. Lah iya kon Dalake ngungkuli aku to Pak De. Iya. Kandhani kok. Kula niku asline alus. Pokoke sidane sikit iki metu jalune kabeh. Galak-galak pokoke. Ik jalu ki pitik lanang lho. Lah gabrus wedok yo nganggo. Ora ono. Saking galake kok. Terus Terus neng ndi? Nang kene. Terus tresno sesideman.
Ono kuda gede boleh tak tukane apa saisine oleh apa-apa wae tak yang dadi lemah mesti tak usuke Sampun. Makasih. Kowe kok kaya nesu karo sing ngendang apa ya, Reng? Jeglong-jeglongke kok. Wong Wong kowe tukang joget ki 1 2 3 4 5 6 7 8. Wo, lha iki mau? Iki mau 1 2 3 6. Ora ana pose. Kapan tekone wis tuku nang TikTok ora poske. Wah iya. Kulino blojo iki kene. Wah, kendang ki wis kudu tutu dentak der, dadak dadeng der. Aku ki pembeduke kok. Nek dulu dentak der iso jogeti. Iso no. Urip ana kutha gedhe kowe tak tokoke omah saisine kowe apa wae sitemhan sita ujoke nesu meneh. Menurut Pak Maridi, Es Maridi. iki mau kakean kembangane. Wah. Mau kene iki aku ki lulusan kok Aski. Aku munisi kena mendan. Oh, iya. Aski. Wene joget kene iki aku level iki Mas Narno. Waduh. Mas Wahyu ngono iki. Wahyu Makutha Rama. Tak kira Pak Wahyu Santoso, Prabu. Ora ya pancen angel joget iki gampang-gampang angel, Mas. Nggih. Ya manut sing ngendang, ning kadang dumpyuk sing joget manut sing ngendang manut sing joget dadi malah selit. Ngono ning kabeh mau anggere nganggo rasa ya kecekel. Iya. Apa nganggo rasa. Nggih. Wah, dikeroyok sinden loro wis amburadul napasku. Iya. Iya ana Mbah Haji Joto, Mbah Lurah Sumber Meden barang ya rawuh kok ya ben tembang. Rawuh. Iki didhisike pamundutan sing arep. Apa, Mas? Ana sing ngombe kopi sik. Alhamdulillah. Matur nuwun ya Freddy. Kok Freddy Pak adikmu ku sapa? Danang Sutawijaya. Apik men. Lho ora percaya. Freddy. Ngopo ya, Reng? Kopine ana jebakane. Lah saya segere Wong sing ngombe aku sing beker wong sakmenake. Oh, saking segere kok, Reng. Saking segere ning sing muni tak aku wae. Oh iya, wis. Masa sing ngombe aku kok. Aku sing muni, kamu diem. Oh iya, diem. Rong. Wah. Ya wong ngemake paringan kok nas gitotis. Apa kuwi? Panas legi kentrol tur gratis ngene iki. Pak Atis wis suwe kok. Heeh, golek sing panas ora ana. Jok. Kowe ngundang Joko ora melu. Oh, jok iki lho kopine dijok kok ngundang Joko. Golek sing panas kok. Coba iki ana Mbak Ida Lala. Dah. Ida sini dong, buka pintu aku datang. Aku baru pulang pergi. Terus? Yo pijet dah. Wong edian. pijet lho. Lah wong suwe adikku ora tau kepethuk karo iki kok. Sehat, Om? Alhamdulillah. Alhamdulillah. Sehat. Iki termasuk senior-seniore. Iki aku yo gumun basike iki tari lho kok iso nyinden iki gitu bocah iki. Lah panjenengan menika basicipun tari. Tari. Kok iso ning kene? Loh,
Ditanggap kok. Lah ya berarti aku ya ngono, aku ya ditanggap lho. Oh, kita kan sama-sama ya. Sama, Om. Oke deh. Oke deh, Nakno. Kalah aku karo wong siji iki kok. Kok iso? Aku anggar karo wong ayu iki kalah pokoke. Mending anggar wong karo wong elek tak jak padu. Nek wong ayu Kalah. mergane? Secara moral wis kalah sih. Oh gitu. Kalah sebelum perang. Oh iya iya. Ning kabeh ki padha elek apik tetep kudu diajeni lan dijak ngendika. Injih. Ngono lho, Dak. Wis Dalam. anak meneh. Dereng. Urung. Dereng nembe 3 dinten. Nembe 3 dinten. Metenge Nggih. ora kowe iki ngangkremi apa piye to? Kok angkremi? Kok 3 dina kok meteng ya 3 sasi lah kuwi. Lha lagi wae 3 dina kepungkur lho le berbuat. Sini. Ya dadah. Duh. Bojone gareng digugat sinden. Pak Lasimin Mary. Sapa? Pak Lasimin. Kok ganti lho, mau sapa? Mbah wong ki ra diakoni lurahe kok. Kuwi ora cetha kok jenenge gonta-ganti. Lasimin. Lasimin yen bengi yen awan lasi plus. Yen awan plus yen bengi men. Iku lak batu baterai. Dada. Wong dadawe kok dompok. Piye dadane Pak Pitoyo piye? Sawake dompok. Dadi ora kene tok sing ngobah. Nggih. Iki kudu diuri-uri lho. Diuri-uri. Kok diuri-uri pripun to? Pini sepuh cakrane ngrat. Oh, kok ya aja diuri-uri. Kuwi angkatane Pak Lekku, Lek Sulaji kok kuwi. Kuwi gentine wong tuaku kok padane. Riuri ditandur ning tengah bumi. Nganu Mbak Ida. Apa? Lagune Lintang Asmara berdua karo Mbak Lila ya. Boleh. Sapa sijine? Lila. Lanange. Yo lanang karo wedok ben Lila karo sampean. Oke. Kene. Ayo ora apa-apa, Lina. Ki mahasiswi UNES. Lila. Lila, seperti ini warnanya lila. Lila. Nggih toh? Lila kan kaya ungu. Ungu wah jane. Kuwi Nila. Lila. Lila. Oh ya wis. Opo am? Lila. Anila ke biru ya, Om. Iki lagu favoritku lho, hati-hati lho. Kok iso? Lintang Aswaje iki. Asmara. Asmara ora teko, sing teko Aswaje. Asmara wis mati. Asmara hati. Coba lagune Lintang Asmara Mbak Ida dan Mbak Lila. Tak mati. Dados.
bar karepmu ra karepmu. Oh, pancen sing ndang Mas Rangga rada angel joget-jogetane ya, Rek. Heeh. Mas aku ki saya muncak. Iramane kaya ora ajeg. Heeh. Kaya uripe iramane. Cocok. Tak dukung ya. Oh, kon urip ora ajeg ki tak dukung pokoke. Nggih, perkara lelagon kok goro-goro. Ora iso. Ora iso. Oh, wis kadung kok ngene kok gara-gara. Apa? Ya wis iki, sapa iki jenenge? Ya wis iki wae. Aku tok gara-gara masih pajak. Badhok melek tenan. Gara-gara